mongko kabeh padha kalah. Ngestina dina iki bedah. Negara dijeki dening Prabu Bandung Nagasewu. Yen Begawan Tunggul mulun sok mateni Prabu Bandung Nagasewu. Aku ngakoni, ya pancen kowe pendhita pengpengan tenan Tunggul Wulung. Kula mboten kepengin dipun pundi-pundi, kula pengoten ing dipun sungga-sungga. Nanging darmaning Brahmana menika nindakaken tapa ngrame tetulung dhateng sak pepadaning titah. Menawi jengandika sinuwun betahaken tenaganipun ing abdipun Tunggul Wulung Anoman wonten timbalan gendongan aku ning negara Ngastina Anoman. Klar pandan moncar tinon ler kekonang oh, tinon ler kekonang surem sorot titan badang kasoran pacaring purna menggekono dasari mongso katiga opo menemban ana dawuhmu apa, Nger? Bantu, wonten dawuh. Naga Bantala nggonmu tak utus supaya mlapat sarta ngoyak lakune Prabu Baladewa. Wah. Nuwun pangapunten dinten sak mangke kula kecalane nggok. Kecalan margi amargi Prabu Baladewa sowan dhateng negari Ngamarta tumunten Ngamarta kumplang. Lajeng kisah sangin garing amar tumbutun wonton dipun mangertosi wonton pundi purugi pun sinipun bersasat ojo kok titah jamak lumrah menungso nadian Prabu Baladewa nggawa dewa saupamane Bandung Nagasewu ora bakal wegah tanding lan para jawata kula ingkang sowan sinipun. Apa sowan tanpa tinimbalan surak mangambal-ambal mawurahan manengker gumuluh sinuwun wonten satunggiling brahmana minangka dados dutanipun nata ing mandura Prabu Baladewa nejaniun wangsul negari Ngastina ora iso materi pendhita sing wani nantang karo Prabu Bandung Nagasewu tak gecek dhewe siramu nyuwun pamit diwaji. Thank you.
kancing langit kelap-lapaton lirkin canging risang mawe gandrung ing sopo pandito wani nasak barisan ngono Gustino pandito ing sanggar waringin begawan tunggul wulung begawan tunggul wulung iya iki sopo gegaset ing Prabu Bandung Naga Sewu aku Senopati Naga Pertala Naga Pertala ayo ndi ratu Gustimu kon tekan ngarep aku tak tugele gulune ora baleki negara Ngastina kendharat ing tangane Naga Pertala Barat dan telikong dening sang begawan tunggul wulung ginrayang mawi asta datan saged mobah datan saged musik dical wujuding Naga Pertala babar sedatining wujud nenggih satriya Drepsila Geni Bambang Wisanggeni Wah, pendhita tuwek ning kok wah mejanane. Digdaya kowe iso mateni dulurku nom. Yai Naga Pertala. Ayo iki Naga Bantala sirnakno. Ginrayang mestakane nadyan tumibaning asta mboten sami. Parandiri samangke kena daya penguasaning sang begawan tunggul wulung. Ical wujuding Naga Bantala. Babar sedaring wujud nenggih Raden Antarja. Wangsul wonten ing kasatriyan Jangkar Bumi. Janani temen ana pendhita ora lunga saka papan panggonane nggone jumeneng lah kok wis ngentekke nyawa pirang-pirang anakku loro Naga Pertala Naga Bantala Sirna Margalayu ayo iki begawan Guntur Geni sirnakno legane atiku penemban ing mestine sampeyan kuwi brahmana aja nganti sumungah sesungaran ngongasake marang diri pribadimu elingo sak nduring langit isih ana langit sak nduring mega isih ana katon mega putih ing arak-arakan dadi aja rumangsa dhuwur dhewe penemban wah grayang dadi kuwondo mara maju olganing ati mestakaning dening sang begawan tunggul wulung nalika semanten data saged mubah datan saged musik sang begawan Guntur Geni Sirna Margalayu babar sedaring wujud satra ngrandu gumbala Bambang Antasena ke prajurit Bantarangin pendhita mejanani iki sapa Bandung Naga Sewu kowe sapa aku tunggul wulung utang nyawa saur nyawa ah.
anggenyo adu atau sing balung kula teng kulit alok bitu tomo bindel walobati datan wonten ingkang kawon datan wonten ingkang unggul sami-sami katyasanipun parandene ne anake Baskara titi mangsa kaya wis pancine telas tulis sing Begawan Tunggul Wulung Miwah Sang Bandung Nagasewu ical wujuding Bandung Nagasewu nenggih satriya ing Jodipati Raden Haryawerkudara Begawan Tunggul Wulung Nata Ndarawati Noha kanggu iya ngapa kok dadak lunga barang wah nuruti karo karepku nuruti karep wis ning kepiye pendak dino rasaku digegasah nggonku duwe rasa gedhing keburu sengit karo Duryudana pirang-pirang sumpahku tak enten-enteni dumadining Bratayuda ora dadi tadi ora tekan-tekan mangsane mula banjur aku wasalin wujud kaya dene Bandung Nagasewu wigatin kepengin bedah negara Ngastina Werkudara apa? Nadyan kowe salin nganggo wujud wong liya nek pakartimu kaya ngono kuwi jenenge kowe miradati kodrating jagat besok purnaning lelakon ing Pendolan Kurawa kudu karo lakon perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun ing Tegal Kurukasetra nganti cumang klungken nggonku ngenteni wanci Bratayuda mula langgo caraku dhewe nggonku bakal bedah negara Ngastina aja ya yayi aja ora apa-apa ning kowe ngapa eman kok cengengesane ana wong dicucuk kok cengengesane kowe nyok mboten kula mboten ha wae seneng ya kowe penyakit ora wah antel babar sapa kowe lho mboten badar kula sampun datosan oman kok badar sinten. Apa menawa kowe kok panjal maning sapa ta sapa? Mboten. Mboten iki lho, Ra. Ora kena Werkudara. Kowe miradati marang kodrating jagat. Wah. Sabar, sabar, sabra. Sabra. Yo, sesuk mesti bakal nekani tumapaing perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Katokno mergo ing kono bakal katondo sapa sing utang bakal ndelek us kowe tak cocok lho Bang sing utang bakal nyaur sing nyilih bakal ngulihake ning kono katondo ora ing kunaki sapa sing sumpah ana ing Bratayuda kono bakal katondo sumpahe bakal kelakon mula sing sabar yo Prabu Duryudana nendi tak kunjoro Ratu Ngastina iki sing duwe negara iki tak Kunjara. Wis kalah karo aku. Kunjara. Bagong. Heh. Prabu Duryudana di buka pakunjarane. Kuncine. Wah, cemendel. Nang cedhak lawange pakunjaran. Bukasane iki diluari, diluari. Prabu Duryudana mun dados tamping luar kok sakniki. Anu napa jenenge buangi uwuh. Ngepit karo nganggo kaos tulisane narapidana ngoten. Lho, lah keluputane apa? Penusukan. Penusukan tapi tidak meninggal ya wis. Malah ketorat kok keconangan to. Ora sembrono, semora sembrono. Ayo dibuka. Diuculi ya Prabu Duryudana. Siap. Thank you.
Agung. Nggih. Buka lawange Mbak Kunjaran. Sampeyan entuk remisi. Pengurangan tahanan. Pengurangan tahanan piye? Saman entak keluputan penusukan to? Iya. Ora sengaja. Ora sengaja kok bener. Ora sengaja kok tatune isih mawak-mawak. Ning sampean entuk remisi. Ning nglakoni 20 sasi gelem mboten? Gelem. Mun sakniki pas tengah 20 sasi metu. Aku luar. Luar. Gua aku dicekel Prabu Bandung Nagasewu. Kula cau si preso bilih Prabu Bandung Nagasewu nika dumadi saking Prab. Aduh. Dumadi saking Raden. Ampun nersu lho nek kula omong. Ora. Ampun kaget. Ora. Kaget sik mawon. Ora iso. Sadurunge kula omong sampean. Ngono. Ora iso. Saedan iki iki kecreke di. Ujuli sik. Waduh kuncine nang ndi iki? Dikecrek. Sawa sing dadi Bandung Nagasewu. Anu, sapa iki? Raden Werkudara. Werkudara adikku. Nggih, setan. Mantrat ke gara-gara tokong kan kena ngopo diantil Duryudana wis ora trima jane iki ora tak tambake wegah aku tambani ngono jadi teh wis nek ora ngene iki ra no go sompe sompe sontek. Oh, leru leru sompek. Benar ngono dak anu wae jenenge iki. Apa? Injeksi. Opo? Sing abuh lho, infeksi. Kene pinter. Werkudara kok iso muni infeksi. Wah, bagus. Non. Ngopo Duryudana? Nesu-nesu antenane kene. Tataran wong jire getih wedi mati ning arep ngejeki negara Ngastina dadak salin wujud nganggo Prabu Bandung Nagasewu ungalno dada mule ndi dodonya dodo tangkep jojo kantran marus karo Duryudana ayo aja mringkos satimu nek pancen kepengen ngejeki negara Ngastina ora usah dadak nganggo wujud Nalendra liya wujude Werkudara ya Werkudara wujud Bagong, dorong aku jalan dibuat loro. Sinuan Prabu Duryudana, ada Prabu Baladewa. Ini nak sampean boten tumat-tumat perkara ini, orang rampung-rampung perkara ini. Pun silakan. Wekdal sopawan terus semangat. Ngapa warku doro? Baladewa nesu-nesu. Ngewangi Duryudana ora trimo negara ini tak bedah. Loh, lo cekene ora adil, nek wong loro kok ngrubut wong siji. Adilnya ya kene loro, kono loro. Upama aku iki dadi jagoku, jagoku tak durut jagone kono, terus botoke gelut ya wani. Oh, Munio. Apaan sih? Kok uwek-uwek cangkeme tenan. Ora ono apa-apa kok apaan-apaan. Kok ora bu badhe menapa? Lho, aku padha-padha ora trima. Werkudara arem bedah negara Ngastina kok dadak wujud Prabu Bandung Nagasewu. Terus panjenengan duka-duka menika menapa? Aku ora trima. Lho nek pancen panjenengan boten trima, kersanipun aku ngewangi Yai Prabu Duryudana. Lah nek ngono Kresna ngewangi Werkudara. Wis ngono wae.
diramoe kapan nganut, saiki yo manut, sesok yo manut. Kasar yo gelem, halus yo gelem. Padangane wani. Petengane apa meneh? Wani karo Kudoro. Wani. Wis ben. Ayo. Piye iki? Selak adan ayo. Gek brus-brus-brus nek ngene gelut. Nek ora wani mundur, mundur. Ora pedenang-pedenang. Percuma pedenang-pedenang. Wani karo Prabu Kresna ketiban senjata ceroko, ya. Cokro, cokro. Karo karma yang hong bilang sekarang bangun langgeng sekarang apa? Wijaya kesemua, wijaya toko bunga wijaya kesemua toko bunga dasmu gilana semua orang ngerti ayo wani apa ya? Wani apa ya? Hah? Nah orang wani muncul ada yang pelirik peripate aku harus dati siji harus pendok ayo dati siji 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 dati siji yang bayar enak orang aja pengar dati siji dati siji asal apa sih belum didatik ke siji biaya kok ya rumang sana rasa yo bayar yo bayar arsa madang ijagat tuk mungu-mungu paneng sapuca ing wukir marbak bang sumirat keneng soroteng suryo mikolan kunong kunong Den, Ndara para kudur. Semrah. Ono bo. Sedaya pun paripurna. Nggih. Wahyu kamulyan Gusti nampa dening Prabu Puntadewa Kang Raka. Iya. Kula pun nglampahi napa sing didhawuhke para pepundhen sing sami lenggah wonten ing mriki. Wiwit kala wingi ngantos dalu punika. Sakintenipun kula kathah kalepatan, kathah kirangipun. Kula pribadi nyuwun pangapunten lan wakiling kanca-kanca kula nyuwun pangapunten. Sapengker kula mriki manggih ora harjo, ayem, tentrem, waras. Lan niring sambi kula sedayanipun, semanten ugi kula dumugi sudung kula piyambak-piyambak niring sambi kula cinaketna kanugrahaning para Jawata wilujeng pinanggih kalan kula warga. Kula lan kadang-kadang kula sedayanipun mugi-mugi sedaya tansah manggihya katentreman karukunan. Suminten bakul telo kaspa. Eh. Ora ditambah-tambahi. Cekap semanten atur kula menawi wonten lepat nyuwun pangapura. Kula nyuwun pamit wangsul wonten griya kula. Dawa-dawa. Dewe-dewe.